Ringgi pundutan ibu gending kepelut. Thank you.
Wahyu Tresno nduk. Injih, Bapak. Kok eram ya ado-ado. Mustikane jagat raya aduh wong ayu kangson puja-puja Wahyu Tresno iki wis dak apa bebarengan ngroce kembange asmara. Suryanmu sumunar kebae ngecahyo pindho mustika cumloro nembus dodo. Cuk loro nambus dodo dalam nantap mengkasa katon neng netro dombe cemen kulapasa jiwa rongga pun kakang sumpah prasetyo ora bakal engke nyepar gondo.
dandane ora wangi, tak timbang-timbang jebule ora wangi. Kembang cipir tumpul ning sluwir, blibar blibir niatmu arep mampir. Apa kapan dandane ora wangi, sing tupo kang kumelut ora maneh dhewe kawe sekar-sekar sing karya sing sayuk sing rukun ayo le thank you.
kuburane kasen sugo kayu pe yo aman halo jamin halo Rianto
lo. Gendengmu apa kok bingung? Kok bingung gendenge? Kita
Golek kiriwa yen monggo sipat
Sasono wewah sasono sampun lebaken ing tengah ratri soho para pandemen langat tayub ugi sampun sami saya pramila pagelaran langen beksa ing dalu punika kasih semanten kewolo purwa madya wasana lumampah kanthi rancak mugi-mugi punapa ingkang dipun ajataken Bapak Sukisna tansah rahayu ing sak lami-laminya. Amung mbok bilih kula sakonco anggen kawula atur ladi dumateng panjenengan wonten kekirangan ing samudayanipun mugia khususipun Bapak Sukisna saha sedaya kemawon paringa sih lumunturing samudra pangasami dumateng kawula. Ing akhiripun billahi taufik wal hidayah walidaw walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.